Bismillahirrahmanirrahim. Mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin. Wa ma kana ma'ahu min ilahin idzal la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd. Subhanallahi amma yasifun. Alimul ghaibi wasyahadati fata'ala amma yusyrikun. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allahu Allah. Mattakhadha orang ngangkat sapa Allahu Allah miwaladin saking anak sapa wae utawa saking napa akibat napa mawon. Mattakhadha orang ngalap sapa Allahu Allah min waladin saking anak sapa wae utawa saking akibat sapa wae. Wa makana lan ora ana iku ma'ahu iku sertane Allah. Wa makana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa mi ilahin sapa pangeran sapa wae. Wa ma kana lan ora ana iku ma'ahu sertane Allah sapa min ilahin sapa pangeran sapa wae. Idzan nalikane mengkono law kana diparil ana diandekan ana iku ma'ahu sertane Allah sapa ilahun pangeran liyane Allah. La dhahaba yaktine nggawa utawa mandiri utawa nggih menggawa utawa mandiri kulo ilahin sapa saben-saben pangeran. Bima kelan perkara khalaqa kang gawe sapa kulo ilahin. Manane infaroda tegese ngijeni sapa kulo ilahin bihi kelawan makhalaqa. Wa mana'alan menghalangi sapa kulo ilahin al-akhara ing pangeran sing liya minal istila'i saking nguasani alaihi ing atase makhalaqa. Wala alalan dadi kuma luhur, dadi angkuh, dadi nguasai. Cara kiye kuna manane kuma luhur sapa ba'dhum sebagiane aliha ala ba'dhin ing atase sebagian sing liya. Oleh nguasai mukhalabatan krana saling mengalahkan. Mukhalabatan krana saling mengalahkan. Kafi limulu kidunya kaya dene kelakuane pira-pira penguasa dunya. Subhanallah iklan wa suci Allah tanzihan iklan bersihna lahu maring Allah. Amma sanging apa wae sifuna kang nyifati sapa kufar hu ing Allah bihi iklan ma. Mimma sing perkara dikira kang disebut apa ma. Allah niku alimul ghaibi zat sing pirsa alam ghaib wa syahadati lan alam sing ketok. Maknane ghaib ma tegese perkara ghaib kang ora ketok apa ma, wa malan perkara syuhida kang den sekseni apa ma. Lafat alimul ghaibi bil jari kelancir sifatun dadi sifat wa raf'ilan kelan rafa sebagian qiraah alimul ghaibi wa syahadah khabaru huwa yaiku dadi khabari huwa muqaddaron hale den kira-kirano fa ta'ala maha luhur ta'azzumat kese luhur sapa wa amma sanging apa wa yusyrikuna kang padha nyirikna sapa ngakeh ing Allah ma'ahu sertane ma. Kul ngucap sira Muhammad Rabbi do pangeran ingsun imma turyani ana kalane mirsakno panjenengane ingsun fihi tetep ing dalam imma idghamu nuni in utawa idghame nuni in asyartiyati kang syarat fima ing dalam ma zaidati kang tambahan jenengan mirsakno teng kula mak ing perkara yu aduna kang den ancam sapa kufar ing ma binal adabi sanging siksa huwa tema yu adun sadikun beneri bil qatli kelawan pembantaian ning wong kafir bi badrin ana perang Badar. Rabbi do pengiran ingsun falataj al moko ampun damel panjenengan ingsun fil qaumil zalimin ing dalam kaum sing zalim. Fa ahli kamu kok dadi sebabe rusak sapa ingsun utawa fa hulaka moko sebabe den rusak sapa ingsun bihalakihim klan rusai az-zalimin. Wa innalan sak temne ingsun Allah ala anuriya ing to mirsakno sapa ingsun ka ing sira Muhammad ma ing perkara nak idu kang janjeni ingsun ing wong akeh utawa ngancam ingsun ing wong akeh lako diruna iku zat sing kuwasa. Idfa billati hi ahsan. Itfa nola osira bilati kan perkara ya kang telati ahsanul luwih bagus. Ail khoslati tegese kelawan tingkah perilaku ya kang te khoslah rupane minas sofi iku nyepuro. Wal iradi lan ora ngurusi anhum saking kufar. Kalau ada keburukan, tolak klan apik, kowe nolak klan apik asayata ing barang elek, adahum tegese oleh nglarani kufar ya ka ing sira Muhammad. Wa hadza utawi iki qoblal amri sedurunge den perintah bil kita iklan perang. Nahnu ta ingsun alam iku dat sing pirsa bimakan perkara yasifuna kang nyifati sapa wong akeh hu ing ma. Ayu kadzibuna tegese nglakoni pendustaan sapa kufar wa yaqulu nang ngucap sapa kufar. Fanu jazihi mongko males ingsun ing kufar alihi ing atase ma. Wa kul ngucap sira Muhammad Rabbi doh pangeran ingsun a'udzu nyuwun bau reksa ingsun. Atasimu tegese nyaun reksa sapa ingsun bika kelan panjenengan min hamazati syayatini saking pira-pira ridwane setan nazakhatihim tegese pira-pira napa ridwane setan bima kan perkara iwaswisuna kang ngekeki waswas sapa setan bi iklan mah
Wa a'udzulan nyuwun bawruksa ingsun biye kaklan panjenengan Robbi do pangeran ingsun ayah durun yen to nekani sapa setan ingsun fi umuri ing dalem propro urusan ingsun. Li anahum krana sak temne asyayatin kuwi nama ayah duru namse teka sapa syayatin bisuken klan go kaelean. Hatta idza jaa sing nalikane teka ibtidaiyatun te hatta bangsa ngawiti kalam nalikane teka ing salejine wong akeh wal mautu kematian ahadahumul mautu. Waro ana ningali sapa wong makadau enggon duwe wong menanari sangen neraka wa makadau lan duwe wong menal jannati sing swarga law amana lamun iman sapa man kala mongko ngucap sapa man rob utawa kala ngucap sapa ahaduhum robbi do pangeran ingsun irjiun kula aturi balekno panjenengan ingsun aljamu te jamano irjiu ngangge domir napa jamak utawa wawu jamak iku li takzimi krana takzim la alim menawa ingsun amal nglakon ingsun salihan ing amal saleh bi an asyhada gambare arep nang ingsun alla ilaha illallah ora ana pangeran kecuali Allah yakunu fi ma taraktu kalla fi ma ing dalem perkara taraktu kang wis ngembarno ingsun dayatu tegese nyanya ingsun min umri saing umur ingsun ai fi muqabalatihi tegese ing dalam perbandingane madayatu qala ta'ala kalla innaha kalimatun huwa qailuha innaha sak temne kalimah kalla aja mengkono la rujuat tegese ora ana bali kumujud innaha sak temne kalimah rabbirjiun iku kalimatun iku kalimah subhanallah wa kang utawi ahaduhum qaliha sing ngucap kalimah toh wala faidata lan ora ana faidah wujud fi ing dalem kalimah wa mi waraihim lan saking masa depane to ngarep-ngarepe kufar amamahum to amamihim tegese ngarepe kufar barzakhun uta ana alam pemisah hajizun tegese alam pemisah ya sudduhum kang alang-alang apa hajiz ing kufar anirujuki sanging bali ning donya ila yaumi basun tumeka maring dina sing dintangekno sapa kufar toh wala rujuk lan ora ana mungkin bali ku maujud ba'dahu ba'dal barzah atau ba'dahu ba'dal maut iki fa idza nufikha fis-sur. Monggo ngaji kula terangno masalah nambahi iman nggih. Ta'alu nu'min bina sa'atan. Dados Imam Bukhari teng kitab Kitabul Ilmi niku ngikayaken dawuh Mu'ad niku sahabate Kanjeng Nabi sing ahli Quran. Niku nak badhe ngaji utawa diulang ilmu niku beliau dawuh ta'alu nu'min bina sa'atan ayo merene bareng-bareng iman nggih ayo merene bareng-bareng napa iman karena logika iman itu harus dibangun oleh ulama-ulama sing ahli keahliane ulama niku sing kathah nggih riwayat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian sebagian dibentuk utawi di kuatakan kalian al-asbah wan nadzair nggih pola-pola hukume Rasulullah sing dikiasno oleh para ulama. Ini kula tak nerangno tauhid ngene. Niki kan dawuh pangeran andekan selain Allah itu ada Tuhan, tentu ada kompetisi antar Tuhan dan saling napa mengalahkan. Jadi misalnya sitoke kepengin gawe langit, sitoke kepengin ora. Berarti ketika langit nyatane ana menang sapa? Boten sampean kula bedhei, misalnya ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi, yang satu ndak. Ketika bumi itu ada, berarti menang siapa? Menang yang menciptakan. Yo ora yo keliru. Tak warai ilmu kalam. Misalnya begini. Ada dua Tuhan, nggih, ada dua Tuhan. Sama-sama Tuhan misalnya. Kalau sama-sama itu bahasa Arabnya apa? Mislun. Nggih. Rungokno nggih. Kalau sama-sama ada bahasa Arabnya apa? Mislun. Sama-sama Tuhan. Bahasa Indonesia ini sama-sama Tuhan. Terus Tuhan A ingin menciptakan bumi. Tuhan B ingin tidak ingin terjadi ada bumi. Lalu itu kira-kira yang jadi itu ada bumi apa tidak ada bumi? Tidak ada kira-kira. Tidak sama-sama. Tuhan A bilang kuni bumi kamu harus ada. Terus bilang B kamu jangan ada. Milih menang yang ada apa yang tidak ada? Loh kok bingung itu? Tidak ada. Tidak ada nanti sampean memenangkan Tuhan yang bilang apa? Tidak ada. Nah itu kalau dalam logika ilmu kalam, ilmu sing bulat sing diwajibno ning pondok-pondok kitab jenenge ilmu napa? Kalam. Itu kalau cara ilmu kalam pengandian ini salah. Kalau dia itu sama-sama Tuhan, harus sama-sama bisa. Kalau sekali yang satu tidak bisa, ya sama-sama tidak bisa. Dia tidak bisa mengandikan yang satu menang. Ini kalau teori ilmu kalam. Sama-sama Tuhan, sama-sama hebat.
Terus pengandaiannya yang satu menciptakan bumi sukses, yang satu tidak sukses. Yang kamu bilang sukses itu ya tidak sukses juga karena kalau sama-sama Tuhan sifat kuatnya ya harus sama, sifat ajiznya, sifat lemahnya harus sama. Jika kalau yang satu tidak bisa, kamu yang satu harus bilang tidak bisa. Sama-sama apa? Wong sama-sama Tuhan. Atau sama-sama bisa. Itu teori ilmu kalam. Nah, tapi kalau menurut teori sing gampang, kalau sekarang nyatanya ada bumi, berarti menang Tuhan yang ingin menciptakan bumi. Yang ingin menolak bumi berarti gagal jadi apa? Tuhan. Tapi masalahnya di soal, kalau dia gagal jadi Tuhan berarti mantan Tuhan. Nah, itu mari perkara lagi kan. Nah, makanya ini hanya pengandaian, yaitu ruwete ilmu kalam. Itu hanya pengandaian. Artinya pengandaian karena akal manusia itu terbatas, diberi rangsangan, pengandaiannya begitu. Tapi sama-sama nggak mungkin kan. Ada dua Tuhan, yang satu ingin menciptakan bumi sukses, yang satu enggak, berarti yang satu gagal jadi Tuhan. Berarti Tuhan pernah dua, cuma yang satu sudah kalah. Nah nanti kalau itu kamu pakai, ada teori baru, nanti ada Tuhan berikutnya yang mungkin lebih canggih. Nah itu repot kan, nah, makanya itu kan repotnya belajar ilmu kalam itu resikonya tinggi. Lah sampean tak warai, ra usah belajar tauhid sing ruwet ngoten, tak warai nganggo model Quran. Dan ini mudah sekali, siapapun bisa. Nak ra iso ya kafir, wong tauhid kok keliru kan kafir. Niki mboten urusan salafi, mboten salafi. Kalau lah ngukumi kafir nak niku tauhid kok ora iso berarti kafir. Ini zaman kula bedhe ya. Ini saya megang pulpen ya. Terus ini saya megang amplop. HP mohon HP. Kan enggak ada suaranya nanti kalian. Ini pulpen ya, wujud. Mboten niku ono, ini pulpen wujud. Ini HP wujud rungono. Terus ini saya benturkan. Suara ini wujud apa enggak? Wujud. Nah, ketika HP dan pulpen ketemu, bahasa Arabnya apa? Istima, kumpul. Ketika saya renggangkan, pisah. Kumpul sama pisah ini wujud apa enggak? Yo keliru. Kumpul sama pisah ini sesuatu yang wujud apa enggak wujud? Enggak wujud. Yang ada itu pulpen sama HP. Kalau ditempelkan orang bilang itu kumpul, kalau dipisahkan orang namanya pisah. Sekarang kumpul sama pisah itu ada ainnya enggak? Ada fisiknya enggak? Enggak, itu disebut amrun i'tibariyun. Seperti saya ini punya bapak, namanya Kiai Nur Salim. Kiai Nur Salim punya bapak, namanya Mbah Nur Sam misalnya. Itu juga tidak wujud. Bapak saya dulu dikatakan dia bapak karena ada anaknya saya. Berarti diarani bapak itu gantung ngenteni anak. Jadi zaman belum punya anak, dia itu belum bisa dikatakan bapak beliau. Bareng dua anak iso diarani bapak. Bareng dua putu iso diarani mbah. Lah saiki bunuah sifat kebapakan, sifat keanaan wujud apa ndak? Ya ndak wujud. Yang hakikate wujud itu Kiai Nur Salim. Sekarang saya Bahak wujud. Tapi keanaan kebapakan ini saling menunggu. Nak sido duwe anak diarani bapak, nak sido duwe putu diarani mbah. Tapi sing diarani putu iku sapa? Zaid misalnya. Yo Zaid iku putu Gus. Yo ora Zaid jenenge Zaid. Engko Zaid sekali dia putu ya jenenge mbah. Apa kowe ngomong ngene? Zaid binisbat ning mbahe iku putu, binisbat ning gone putune iku mbah. Misale kowe mending ngono. Lah berarti Zaid iku putu tambah. Ya Zaid sing mesti bener Zaid ya. Zaid. Lah iku ilmu kalam. Lah mulane nak Nabi Isa iku pangeran, berarti donya iku pernah lama ndak punya Tuhan karena Tuhannya lahir apa? Kemudian. Lah yo pas langit bumi ana iku Nabi Isa ning ndi? Pangerane ning ndi? Nah, makanya ini pinternya Nabi Musa gitu. Jadi ciri utama ulama itu fatonah cerdas. Mergo Nabi Musa tahu nyifati pangeranku gagal, padahal sifatnya seru. Ketika ditanya Fir'aun, ya Musa, Tuhan kamu itu siapa? Wa ma Rabbul Alamin. Jawabnya Nabi Musa sinten Rabbus samawati wal ardi. Pokoknya saya mengerani langit bumi. Jarene Fir'aun jek berkelit ya. Setahu saya kalau saya jalan-jalan di bumi itu enggak ada yang Tuhan kecuali saya. Ma'alim tulakum min ilahin apa? Khairi. Yang jadi Tuhan saya tok. Soal kemungkinan Tuhan di langit, begini Musa, saya akan pilih tahaman ibnili sorhal ali abluhul asbab samawati fa'atolia ila ilahi Musa. Soal kemungkinan Tuhan di langit, aku nyuruh arsitektur saya supaya bangun piramida. Nanti saya akan melihat Tuhannya Musa. Mau saya tantang. Walhasil kalau kemungkinan di langit mau ditantang, kalau di bumi setahu Fir'aun Tuhan itu Fir'aun.
Terus Nabi Musa punya jurus kedua. Ini kalau sampai niru tauhid model Quran itu lebih gampang. Rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Yang menuhani mbah-mbah kamu dulu. Itu separuh pengawal Fir'aun langsung mukmin. Kalau Fir'aun itu Tuhan, berarti mbah-mbahnya dulu ada itu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya baru lahir apa? Kemudian. Itu terus, nah ini pentingnya hujah. Separuh kaumnya Fir'aun itu menyimpan imannya karena kalau Fir'aun Tuhan tidak masuk akal. Wong mbah-mbahnya dulu-dulu ada. Berarti kalau Fir'aun Tuhan, mbah-mbahnya dulu tanpa apa? Tanpa Tuhan. Nah itu hujah.